Saya aku nimpun kakang sekolah grojogan sewu. Barang murung mungkin kok itu mau wis mati. Malah kepala meh paripurna. Prabu, apa beryan to ya? Yai jujur itu mau wis rampung ya. Kok berarti jagat paduka tunangan sing pungkasane Bratayuda. Ditemoni koki. Bratayuda dereng rampung rena Yai Duryudana masih sugeng. Ana dinten sanengke Yai Duryudana ora saleh togo. Krana ngajrih pangandhi karo Yai Bima Sita lan jagat Dewa Bathara. Yai Prabu Duryudana Aku ini mentas Yai Saunajaya Kangelan. Kakang ngomong iki ya Prabu. Paduka menika sinten? Dene nempat Yai Prabu Dimateng kula kadosipun sampun paduka menika asring kula mirengake. Ya Prabu. Ora kanteng mangga Prabu kula teko waduh kok. Jadi Prabu ingkang warna luhur pemerintahan mriki. Inggih Nyai. Kula pringaken manah paduka. Kepareng wong tanding yuda lan Nyai Prabu. Kula ingkang bata jenengan. Nyuwun pangestu Prabu. Esnopo dipingandhani. Ayo sagone kowe apa? Ditarungake monggo. Ojo kok sungguh kemaras kang saka miris kuat mujate parus. Wong kudu tembang romo aku wis rumangsa marang kang botowi. Sing gampang Pandhawa kuning bakal aku citra. Bapak ing Pandhawa dadi kabeh nista. Ali bingkas apa-apa kawan-kawan. Werkudara wong kumprung wong pengung kladuk belum dengan yang mati Pandhawa bakal kok apa-apa kawulana Bandha Ngastina wis ludes wis rampok ades kabeh wis entek dikusung-kusung kalbahan lawan para saka Kurawa Gusti aku mintake dalem sing aku perang suci iki kudu tinggal dirampungake. Reno kapayenganmu. Aku tak jengkuan kamu majus jangkah di pantanganku habur mustakamu. Hancur das kali nabi kuat.